Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau bikin dodol. Mau bikin dodol iki. Ide Mbak Mega. Iki mau lebaran kan mau bikin, terus ora kober, terus tak bikin saiki. Santen, Beb. Dodol jajanan zaman dahulu. Bahan-bahannya yo klopo, santan ini lho, klopo iki, santan terus gula merah, terus dikasih garam, kasih wijen mundak indul dah, dikasih wijen ini tak kasih wijen tak sangkreng kalau Beb. Mbak Mega seneng ini karo nunggu Mbak Mega, Beb. Bikin dodol Jawa gulanya gula merah. Kalau tak siring kok disaring, Beb. Gulanya merah rebus dulu terus disaring. Jreng. Yo katasku sampai bosok rong kober cak. Apa toh lele brong. Bocor aku bergawe mergo wong lambunge kumat. Ya wis terus itu timbang bahan bosok iki tak kae bocor. Ini rata untuk bisa anak saya bersih tapi aku kurang yakin anakku ini senang dodol kalau senang tidak boleh panjang wijen terus mau pakai anu langsung untuk santan jahe sama berambang tak bumboni kayak jangan lho, Beb. Ala-ala Mbak Mega, dodol ala-ala Mbak Mega. Wong kan wong dhewe-dhewe selera iki bersih nganuku kan kuwi tak sabun sama ecer nek keramik tak jipoke ora masalah. Ora jipok masalah. Dokumen rebus terus disaring oleh santan digodok
dodolnya ben gurih. Ben gurih. Keceran jembruk-jembrukan gilo kompor itu bener dicong nyetel gilo sok resikan jadi sok tok bener nyatane kemperusan nek mau nyapo kan entang lho ngono nek iki tunggal keliru ra kena neng buta esta Drakot cek tau drakot jere guys ya lama Mbak Mega iki dodolnya lama Mbak Mega berat kemana untune ya nggih untune kok kecaken lah aku yo mari mangan kok piye to jongko arep turu guys, aku carane beda. Ya aku tak jeloni ngene iki. Iki gulane arep mludak. Iki gula karo santen mau, Beb. Tak dadekne sito. Mbak Mega nyusu-nyusu ae. Sak kabur deh. Iki aku tak kei serai. Aku kebuang serene. Supaya mentas. Ini pletuk-pletuk ben towek dhisik, Beb. Kurang kuat iki gulane karo
jajanan jadul tapi mantul, mantap betul. Kan berenang dhewe ngeten ning neneng. Terus matangnya kapan, Mas? Matangnya cuk betul. Nah, itu langsung matang. Iya. Aku ya duwe ketan, bodoh kan ra iso mulai, ra kober mergo lambung aku makae. Ya aku kan tak kaya apa-apa. Tidak kandang tak mulai kan selangan pangan apa ngene. Umok. Mau aku masak itu ke omah orang nangis. Boyoan, Tak kahera. kayak mau? Wegah. Demi wegah. Mas ini gak gelem di bapak kayu. Ora gelem gede. Apa jawane arep mulai sore iki demi-demian ngono. Aku. Jawane masa kemarin Dah dijak ngene bae ya nek nyapa ngono. buka. Nangis ra kaprah. Mamae enak lah. Ya nek nono asu no terusan. Mamae ora mono sebenarnya. Mbok. Ora mono neh. Tunggu mai sumae dijimo nganu to. Reno lah topine digene lho ditutup ning ngene. Lho muak-muak kene kocor-kocor. Terus ono ning Reno disawang ngono. Reno masake wis ngene wis sidang. Jipok sore. Reno masake. Wong kae tak tinggal kae sesasi punjul oleh nangisi. Bibi kok ra ilang-ilang to mangan. Nek motoku karo ning ati iki adik. Panggane motor ning ati ngono jere iki. Pendak mulai nganu nangis, pendak mulai sekolah. Lha kan tukaran ae lho. Lek tukarane adik tak jak lunga anu lho, ora di temen lah ngono lho. Paling iki kuwi. Iki apa man iki, Mas? Nah anu paling nang kumone kumone gempong iki lho. Nyapa to? Mana kemana? Tuh. Kak watu, kok enak watu? Gempong. Dereng, belum. Sekarang ngomong ini si nana Darah tinggi aku, Mas. mau emosi ya. Podo. Oke, dek diseneni nangis. Tapi canome. Masalah Jijin udah diseneni nangis. Kayak aku gak mau nyeneni. Tapi mau ditinggal kakaknya boy sakit tau. Tuan nih. Orang belum ditinggal kebetulan keleten. Ditinggal ya doang. Iya. Apa sih mah ini? Mek tunjuk bulanan apa ya? Ini yang pertama ya. Kok salah? Ruwingin minggu ya, jadinya. Nggih. Ora ruwing lemah aku. Itu nduk. Piye lek ngam? Ini besoknya no. Ano,
Oke, kurang gede ya iki ya. Ya. Tambah mau. Iki tambah mau tuh. Tidak apa-apa. Iya, bisa loh. Itu dua. Bisa nih, Beb, Beb. Ini aku manggil. Baik. Turun ini turun NJDM -nya. Nah, kamu ya, gas ini nek kamar rumahnya nek kerowok kalau ngono apa nek kerowok lebih Iya, kasih. iya ampun Oh iya mah. patang 4 jam. Kudu diuduk terus. yo ora sudin dipilih nang apa karena luang dicetak terus Ini kemarinnya udah spesial. Disuruh kuwi kesel ndang pojok luar Yang wis gak iso aku. wah Udah tau nggak toh? Wis ya. Tinggal. Oke guys. kurang cilik aneh ya iyalah sudah tua abot ini kok abot enggak guys iki ora dodol iki jenang lho jenang dodol piye to iki ya apa dodol ora jenang Wis gak iso masak mahal mah. Wah, kok tak wis ngono belum. aduh malah mati lampunya lengkel dulu sampean lampunya mati Terus piye? empuk pedot pedot lampunya beb Mau kayak apa mah? ijan nah ini kira nih
Ya tanganku gak iso. Gila kayak ini namanya. Yes. Aduh. Wah, habis ini. Jen aja Jen. Ngali ya, iki tante nggo ngene lho. Apa tuh ngira lagi sini raya? Iya. Tengnya mau gisuk betul apa? Tinggal turu, terus jatuh. Main dewe nyampe lagi ya. Salah nyapa. Iki eman-eman harus gawe panganan. Wes mah. Yes. Jeng. Lo beb manme dagine lo. Dodol ya. Wis mateng ya. Menu kayak ngene. Menu kayak enggak beda gitu. Iki arep jangan telo karo tahu. Ini sambel goreng. Reng. Masuk dhisik dodole. Lek tak sesek le. Besok rano le. Tak sesek le. Dadine iki mruwingin kayak penontone kayak Bu ya ireng mruwingin. Aduh. Iki guys, dodol jenang. Tenang sampai mesti pengen enak molor kayak ini nah. Enak mantul. Oh enak tenan guys. Lebih gurih. Pokoknya mantul dulu. Kukus nggak apa-apa. Enggak ngandang biroto soal adem ora kena biroto.
Ada? Bu, aku di sini ya, Bu. Iya. Aduh, kenyas. Kenyas. Harus halus deh. Harus halus. Kadang-kadang aku pengen ngurusin. Betul jenang iki, Beb. Betul jenang. Ora iso halus, Beb. Ora iso halus. Betul, ora iso halus. Ana sing demen pijen nek sing lain. Demen pijen lucu. Halus ya, tusuk sampai halus. Iki gak tak mau susu karo ager-ager. Biasanya aku gawe tak wis susu karo ager-ager ya. Wes kira penampakane kira-kira. Ayo toh. Ayo kayak penontonnya toh. Ngono toh. Indul po. Oh, enak pol. Enak pol. Dan ke enak politik. Udah ya pemirsa. Aku gawe dodol Mbak Mega. Wis undur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.